Bebek, tolong Pak, gen omah nih Pak. Gen kali nih Pak. Coba? Gen kali Pak. Ngartiman. Pak Ngartiman, sing longsor gen pundi mawon Pak? Sing niku Baturagung. Baturagung longsor. Nggih. Ngene griya mboten? Mboten. Oh. Mung sawah-sawah abin. Nggih. Mriki anu mejing. Mejing. Kalih? Darang mejing. Nggih mung mejing iki. Oh nggih. Kawasan sing mejing. Menangi griya? Sing menangi griya mriki nggih niki. Ngene Pak. Pak Kliwon. Oh, kek niki griyane sinten mawon? Kakane. Nggih. Kene iki Pak Yanto. Ini Pak Dodo ale Pak Ngatima ale Pak Tarno ge sing mriko wae sing griya alit niku wae yo Pak Suwono. Oke. Banten lho. Banten lho, Lek. Mati. Ayo nyong. Nek ora kowe numpak aku wae. Bro, Desember lanane iki tambah dhuwur iki. Oh niki pun nonton banyu ne. Ampun, banyu sik tole mati iki. Wong men riyen niku awan. Mbah mriko mriki wis ora wani. Nggih. Nek iki yo wektah ora Thank you.
singkir mau singkir salah menginformasikan